Kene. Kene pangku Pak D. Rame-rame ngoyak dara mabur mulo aduh. Nyesep silek ning megowan. Ala-ala layune sandung-sandung Oke. Derane dhewe ucul. Jroning kumur akeh biye. Ora komen kontrakan bring. Kombene wis asak makan mung kari wadahe. Akeh kang kebanten kupone katon komplan sepulane. Sakane milih sarwa melo ingkang dudu mesine. Amburu ucap kelangan delok Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. wong buruceng kelangan delek Nggih. nggih ta. Oke sing diarani wong serakah ngono wae. Nggih, tujuane iki jane apik nek gandeng iman iki ora kuat terus diiming-imingi terus miyur minggok dalan. Yen pancen jatah iki gur 3 ya aja milik 7 lan 8. Jatah segelas ya segelas gitu. Oh. Nek dikeki saember ya bakal numplak muspur ora eneng apa-apane. Nggih. Kowe ngerti ra amburu ceng kelangan dulek iki? Delek kok dulek. Oh. Krunguku rumahsaku kok. iki dadi aja sok milik barang sing melok engko malah ora apik dadi. Nggih, nek cara biyen ya aja milik barang melok kesusu malak mergo kaselak muluk. Engko ndak keselak-selak ngoten nika nek Bapak dawuh ngoten nika. Dadi wong ya kudu sing apa anane santai wae. Santai wae Nggih, santai ning tanggung jawab ngoten. Lah yen bocah iki Nduk, Halo, wis saiki kelas pira to? kelas sekali Loro apa? SMA. Oh, Sema. SMA kok semak. SMA yen jarake atuh, jarake dekat to Sema. Ya wis, ngono ya ora apa-apa. Ngono. Kelas loro SMA, ndang kelas 3 gek kuliah. Wah, Nggih. Jan, arep kuliah temu ndi rencanane, Cahayu? Ada 2 pilihan. Wah, eneng loro. Yang Ya, yen pertama, yen pilihan ki Yen. mesti lebih dari satu. pilihannya Ya, ndi? yang pertama insya Allah teng isi. Isi terus. Nggih, terus yang kedua teng Jakarta. Weh, Jakarta. Tak kira pertama isi, sing kedua kosong. Ya monggo mawon, bakune nek nggon bab kepinteran bangsa gegendingan aku wis kampiun tenan wis paham. Oh, Karo mateng. Niken. Iki Muga-muga engko ana krentek kepengin gayuh pendidikan sing anu napa ya. Non apa jenenge non nggon budaya. Ning nek perkara gegendingan rak wis elok. Welok wis pokoke Kula teng pedalangan kok mungkin Mas. Weh, arep pedalangan. Nggih, lek teng iya. isi lho nggih. Nggih. Oh, numpake sepeda. Insya Allah teng pedalangan. Insyaallah ya, Nggih. heeh. Oh, Nek ning Nduk. Karawitan ya ngeri ya Mas. Lho ngopo? Nggih. Oh, ning karawitan ngeri. Ngeri petuke ngono-ngono kae. Lek dalang kan petuke karo dalang-dalang senior. Oh iya iya, heeh. Apa rumasane ra ngeri ya. Aja. Aja ning karawitan. Aja ning karawitan kepethuke kothok ogrok kuwi. Ayo Iki- nek pedalang petuk Alfian yo. Oh, isro. Kowe ngekeki ra tau turu ya. Ana sing ngersake siriuning yo dibawani sik. Nggih. Yo, engko ndang ndang istirahat. Wes aja dipaksa swara ki nek dipaksa pita suarane ndak malah kegegu. Nggih. Yo dibawani sik. Karep ben ora nyengko tak goleki kanca ya, Nduk. Nggih. Ayo kene, Mbak Eka prihatin ningsih. Ayo kene. Alah dangkel jati Ayo meneh. sayang. Mbok yo aja ngenyek to. Ben aku mau ya dinekke anu. Ya kene. Sini. Tuline bentat tong. Wes aku arep bobo. Petagel. Mas Bayu iki kok. Pusing. Nah, kene rada rene adikku. Ngopo kok iso nyawang unyeng-unyeng iki ngopo kuwi? Aku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi.
Ya piye carane ben iso jagongane jenengan yo ngepaske rada mendak. Menika bareng ngresake kodhok. Ya, malah aja wong tuwa ngono. dene kodhok. Ki dimong ki. Ayo, anakmu. niken ben bawa. Dek niken kok kon ngemong. Lah piye ta? Lah piye nek gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, Ya kowe rasa sing gendong. gendong. Heeh, aku digendong. Monggo. Iya. Ya iki jejer karo Eka Ken. Wedhe janis. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Ya ora setugel ya cemet ngono ae. Ya, dibawa dhisik Duni Ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi klenthing mungil. Ha. Oke Om Jin. Kene kunting ngil kok. Sinebut pahlawan putri Srihening mustika Mas Wardoyo Jumantana monitor. Nggih. Salam kangge Mbak Yuki. Ah iya. Ya, iki Nanang monitor Mas. Saking Nganjuk. Salam kagem Pak Digaring Semarang, Mbak Niken, Mas Bayu lan katresnan kula Ditna. Oh ya. Nanang. Nanang merem. Nanang merem ki ya iso WA to. Iso ke malah ra tipu ya. Heeh to. Oh sing WA kan tangane ora mripate. Nggih pokoke Bu Pesinggan ini wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Heeh. Bu Pahmi nika Pak Supomo. Ya. Bu dari sini Pak Gelang Kalung. Heeh. Terus Mbak Dita ini Nanang Merem. Nek Mbak Suci khusus Wardoyo. Ya. Lah penggemarmu sapa ya? Aku. Ah. Aku lagi golek iki. Lagi golek Lagi apa? golek. Oh, penggemar iki akeh cempe cilik-cilik kae kok. Ah ndengi yo kepidak jaran barang. Ya, ya kan. Ya. Putra Kanjeng Sira Hae. lawe Dugong prang Elah wale. Ding tong. Kowe iki lagi arep talem lho swara apik kok dong ding dang dong. Dung prang prung. Wale druk. Malah druk. Ayo. Ayo. Kaprang kang bacana Padha blasok ki dadi jula-juli. Eka dudu aku. Tak kira kuwi yo Dek, saiki wis ganti ora ngono, Nduk. Eka. Dalem. Kowe nek anti ngeyel tak adai karung tak gua kali lho. Nah, aku tak melayu dhewe. Masa aku padane cempe. Ya, Sinten ya. ada karung. bacana Bebelo. Ngebela. Ngebel sapa? Ngebela mangun yoga. Bebelo Wirat Moyo Meno. Tan wurung sriuning gundu Wis cukul. Seriune gundul apa bar kemo kowe kok. Gugur. Gugur kok. Wong nikan lali kok tekone Eka. Lah wong Eka. Wong kaya ratu Wong wis ngono lali. kuwi lalen. Sumpah aku marang ngomongi ngono. Ora tak omongi sriuning putul to. Malah sriuning gundul. Iya. Ayo. padha ule ya. Iya. Padha tule. Heeh. Gugur Live streaming Iqbal Pro. Wah, Weh. video syuting Iqbal Pro. Iki akeh iki sing live streaming. Oh, kuatah. Biasane anggere anu daerah mriki wingi nusul aku. Wah, apa ini pirang-pirang jejer ya. Lah, Enten. Wah, pokoknya anggere kaya ikan bakar kae lho. Wih, jejer. Iku saking Sragen gitu, Pak. iya. Nggih, terus pundi-pundi ya mesti Jane anu. sampean iki streaming apa dodol HP, Mas?
Oh sing kagungan apa sing kagungan napa niku channel niku anu berkahi kula tekan anu ngono kae kok. Nggih. Ta putih-putih enten kok. Nggih, Tega Wanu ya tekan kono. Nggih, yo lanjut. Dadi mustikane ketuban. Wah, mangsaku ngrusak kuping tenan iki. Ngapa nek to? Dodok kotak bantere ra umum. Ya ben krungu wong kene gamelan karo kene iki rada adoh. Aku ora budek. Wah, lah Perasaan ya ora ngapa-ngapa Mas Bayu ngeprak ya ora. Apa? Banter ora kan? Mboten nih. Lah iya kuwi kupinge. coba tes meleh Mas Bayu, ora banter kok. Tes meleh coba Mas Bayu. Ora sudi. Kupinge wis bosok. Yo, iki diaturke. Langgame, maka. Ya Nduk, tayubke ganti jogeti Mas. Gareng, maka. Srening masih katuban ngalapan tresno ben sabaya pati marang raden wirat kaya tampos praso anak ora ngerti Irama seger, Cok. Ayo Eka, siap. Ayo yo. Ayo Kak. Sing joget khusus niken. Ayo. Mas Gareng. Niken ayo. Mas Gareng. Niken. Ngapa kuwi nek ngono? Kowe nyapa to Pak Dik? Ngapa? Aku metu kok grup. Nyapa? Ora sampe tuh, tak toke. Tak delete. Masa niken joget
enak tutu dindak der. Aku tutu dindak nyek ini. Piye lah wong jogete wek. Ayo. Jogete were nek semangate ora. Ora ana semangate piye kan wis ngotot lho. Jogeti nek kaya Niken, kaya Eka, kuwi gena jenglengane pas. Coba ayo. Nenone yo tutuke Kak. Ayo. Ayo Kak, awas. Ya, ayo Mas Gereng. Oh alah telek. Ngapa to Pak J kok? Aku anggere nyerane kamera iki tak dol. Kuwi Kuwi ngene pake sapa? sapa? Mbok. Aku anggere nesu nyolong wek wong kok. Wis ora nganu. Apa-apa ora. Tolong diderke to. Tak nainya. Apa kuwi? Sesuk digodhog. Alah. Oh sawerane kok ngek gedang sajen. Ya mau saweranmu kayak Oh, aja ngono lho. Kaya ngene bojomu wingi entek telu ya. Iya. Karo aku kembul kok. Iya. Nggih, makasih Mbak Eka anu regane. Nek aja ado-ado kalunggumu ning kono sik. Kowe angkrem kono wae, kowe angkrem kono. Ya, heeh. Aku tak nyuwun tulung karo dulurku lanang mau Mas Farisa mau sik to. Oh, enten. Niki Ayo. niki teng Iki ana sing ngesake Lestari. Ayo didum loro Mbak Niken karo Mas Farisa. Ayo. Lestari. Lestari alamku. Kudu kuwi. apa lestari alam apa? Alam kubur. Kowe ngomong sing nang. Kowe sing ngomong sing nang. Mas Farisa kok jejer Niken Mang Chandra, Mas. Niken kene. Iya. Masya Allah. Sing apa putri kuwi kaya Betari Ratih. Heeh. Sinawang jejer karo Bathara Kumaja. Ngendi Mas Gereng. Ayo. Aku. Jajar Niken. Udah jajan. Wah, sing putri kaya Bathari Ratih, sing lanang kaya Komodo. Kok komodo to, Mas? Lah apa sing Kodomu. Oh iya, malah odol. Kowe wong wedok yayakan jejer karo Komodo. Ya ora wong pengen foto ya ora apa-apa. Pon Mas, mari pon monggo terserah. Mas Mari sapa to? Jejerke Mas sapa? Farisa kok Mari. Mas Marisa. Ayo aku kulinane mari Mas. Mari Mas. Ayo, Lestari diaturke sik, monggo. Ayo. Ayo Mas Dimas. Ben ngrasake diri iki gamelan Mas Farisa. Monggo, yo, monggo. Yo. Niken. Monggo. Sang Dewi katon lam-lami hamba berwangi semi harum kebangi melati dasar mulani dadari Wong ayu setya rumeksa nela sasan yo ringartika kadya puspita ing nindra hanjang kepi rasa tresna kang sejeni manggiyo lestari angin dong tambang suci yang sami
Wah. Nggih. Terima kasih Mas. Suarane- Sehat selalu panjang umurnya. Mas suarane iki mateng. Priwo? Kaya suarane kaya suarane kaya suaraku gek nom-noman. 90 apa klebu 90 Indonesia Indonesian Idol. Idol. Nggih, Mas. 90 besar. 90 besar kok. Oh. Nggih. Termasuk Aku biyen 50 ke Merampo. Swidak malah bosok. Niki gelu kono sik sedilok tak selingi silit. Niki enten sing anu ngersake gerajakan Banyuwangi. Ayo. Oh. Mbak niki lenggah kono sik aja dado. Oh pisan kas lagune. Nggih. Aku nyuwun ayo Mbak Dita rene. Dita karo Eka. Ayo kene. Wah, ayo. Lho iki wis tekan ngono to aku ya. Eka iku nangkrem cedhak kene kok ya balik papan. Mula ki pokok enek mak brobet ngisor debok ki bae Eka. Masamu ki apa celurut apa piye? Ora ngerti aku. Ora ngerti aku kok gak lap ngono ki tak kira apa bae Eka ya. Lah iya. Ayo kene gerajakan Banyuwangi bawani sik dilak ayo. Mangga. Sing jeglek Mas Gareng. Oke. Ayo Mas Gareng ing tengah. Ayo Eka ngapit. Yo mambiat mayone man. Mangga. Iki senengane Mas Agung Bakar iki senengane basa Banyuwangen. Nek pas pinuju live ngono kae aja lali anu Banyuwangen. Wah, berarti mek padha karo aku. Kenapa? Kono Banyuwangen aku Banyu Gendeng. Biasanya Mas Agung iki anu kok Fahmi kok remenane senengane Fahmi kok. Kuwi kanca lawas karo Mas Agung kanca lawas. Fahmi lawas anyar ke arep kok. Ya, monggo. Mambiat mayone Mambiat Pas, yop. Piye? Pas. Pas ora. Pas. Iki Pak Dek lho celeng. Ya rasa banter-banter ayo. suarane Do ngopo cecah? Ya. gandeng belah biangan Gendeng balap ayo. Kok jeglek malah aku yo. Ya wis telo kono mlaku wae kok. Ayo genti Walang Sangit. Ayo. Ayo Kak. Mau pisan-pisan ki dialem ayu apa piye ngono lho. Ya wis ora walang sangit. Apa? Rayap. Oke telek cecek. Kok sik ngarani magare kok trek cecak iki lho. Ireng putih aku kelingan. Oh iya. Cilike ora masalah ambune. Ayo Mbak Eka sing cantik. Ayu ta? Ayu dhewe. Nah, makasih. Ayune nek dhewe ijen. Nek karo Mas Gareng ayu kowe Kak. Tenang karo Mas Gareng ayu. Kok iso dipadakno Mbah Buyut iki lho. Wis to diterima-terimake. Ayo. Siap. Nyerap. Ayo. Nyeram biai. Kowe areng jengleng apa mbedhok pitik? Jeglek lho kok jeglek. Sah aku. Oh ya arep nyekel garangan. Kok padake garangan. Ora. Padake garangan. Mau tikus, saiki garangan. Aku ora muni tikus, aku mau kaget tok ngisor debok kan mak brapet apa tak kira apa bae kowe wis nunggu ngono. Sing bener ki luwak. kae kan Masa aku ora tau. Eka Pak Bayu iki ngono kuwi lek karo anggota lawas. Iya to sia-sia. Iya. Wis sabar. Anggota lawas iki galak-galak. Wis kek ayo nembang neh. Anggota aku biar iki mantan dem kolektor kabeh iki tadi. Kaya kucing. Ya. Ora apik blas. Nah. Iya. Sik tak menata. Aya. Alah. Apa? Aja omong ae. Oh iya. Nyeram bayi. Nuswan toro.
Malah kejak perang yo. Lah iringane ngono. Wah kaya son gorek. Belajar kalau metu bom barang. Ayo, Dita. Pianyu Iki dina iki live streaming akeh banget. Wonten Eneng pirang-pirang. SBA TV. Oh, iya. Kok omonge ora mau. Wacine wong jeglek tinggal ngobrol. Iki enek titipan sing kudu ndang disampaikan, nanti tidak selak lali. Lho kowe iki CV titipan kira to piye? Ora, ayo. Wong ana wong jeglek ora dijeglek malah Lan ke dolan seker. Ya kan. Nggih. kan dalangmu bengi sajane komplit. Saploke ulang tahun pernikahan lho. Sing anu gumbira. Gumbira. Saiki wayahe jengleng. Wah, percil kok kon ndendeng. Ya ora apa to bercil karo kodhok. Ayo. Ya Kak, ayo. Lor lan kidul lalasangker. Lor lan kidul lalasangker. Wong Jawa. Kok dadi disko Jawa to, Cah? Wis sing apik to, Ndak. Wayahku aku ya pengen dijengleng karo Pak D lho. Oh iya, jengleng. Kang Kaliwiat. Kang Kaliwiat liwat. Belambiangan. Kaget aku. Kuwi tanda-tanda Kang. Tanda-tanda apa? Stroke. Ya ora. Labene ditahi. Lah piye to dileket mau ngono lho tak Wah, aku tamake. manuk sing kendang iki lho. Lah tak kira stroke. Tak kira kebake apa? Ana wong joget ora tak ada stroke. Jengleng tapi jangan gini. Aku tak jadi takut. Takut ora sepiro, gila lho. Nek wedi cek duwe perbawa nek gila berarti jijik. Gak. Sing apik to. Iya. Belambiangan. Belambiangan. Ya. Aja takon senang Tanah India. Gumeliaring yo. Taman Sari Nusantara. Yo, gerakan. Monggo, ayo, yuk. Yo.
Wis ngatur gerajakan apa Mas? Kok terus ngomong aja ngewel terus wis wis. Kok lagune wis entek sing keter wae. Iki agar tak culke ngene. Oh lumrah iki 2.5 iki 2.10 iki. Ya ngetokke nek awake iki fit tok ya. Fit apa ngene iki? Lho Dedek bangun. Ya. Di kerene Dedek. Aja. Ya saiki tak ngaturke iki elo iki khusus sing Badar sini nggih. Oh, ya ra Mbak Darsini. Saking Bapak Gelang Kalung Ngawi. Oke. Oke. Pokoke ra Mbak Darsini aku mulih pokoke. Pokoknya ora lekdar ora iki. Sik ken Iki kula dereng, Mas. Wis bar iki pisan. Aku wis lak kebelet iki muntup-muntup iki wesan. Yo di eter-eter ngono sik. Iki gen sing sepuh sik, mengko lagi kowe meneh. Bar iki ana sing ngersake ayang-ayang. Nggih, yo kok diaturke. Sik tak selani Mbak Dar iki yo. Oh Pak Gelang Kalung lak masuk angin. Ayo. Yo, monggo. Nesu, meke dibanting nesu. Ora nggo mercon kaya. Monggo, yo.
Sing diteni Magelang lu ya unek tok sing Ayo. diteni. Tur panjang. Nggih, makasih. Yo, nduk niki iki. Ayo, Dok. Monggo ayang-ayang. Oh, nggih, ayo. Alhamdulillah pun radi lega niki, Mas. Iya. Lho botoke ngendi? Ah, wis kok crit ngono tok. Bocah iki kemproh. Arem. Nganti kopoh-kopoh ngene iki lho. Apa rumasane? Kok kopo-kopo kaya wong bar lair ke ae. Yo, ayang-ayang, ayang-ayang ning ijen wae rasa kulit nggih. Rasa-rasa Nang marem suarane. Fokus ning niken. Monggo, Aku ayo. ya tak pinara. Ayang-ayang, ayo Cak. Ayo, monggo.
Terima kasih, matur nuwun, Nduk Terima kasih, Mas Niken. Bayu.